Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Alhamdulillah, syukur kencing para baca-baca kelas 6 putra dan putri piye kabare? Apik-apik mawon nggih. Alhamdulillah sakniki kita kabeh tasik diparingi kesehatan lan kelonggaran sehingga bisa sinau bareng-bareng. Materine sakniki yaiku lanjutane tembung macapat. Nggih. Tembung macapat. Lah, sing ustazah bahasa niki yaiku tembung gambuh. Tembung gambuh iku apa? Tembung gambuh iku duwe sasmitane yaiku gambuh, dur, undur, sirna, anut. Dadi duwe apa? Ana enten kata-kata sing iki ana gambuhe, ana dure, undur, sirna lan anut. Terus duwe watak yaiku radi, sereng, galak, nyeritakake wong kang nesu. Pamriptane sing nyiptakno yaiku Natapraja. Tembung gambuh iki duwe guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Sampun ngertos nggih artine? Sing wingi saya sampun nerangno minggu-minggu sadurunge. Guru gatrane ana 5 gatra, guru wilangane yaiku ana 7, 10, 12, 8. Guru lagune yaiku I, U. Nah, ing ngisor iki diperhatekno yen arepe nembang sing siji yaiku lirik, sing keloro artikulasi suarane, sing ketelu nadane, lan terakhire ekspresine. Nggih, iku diperhatekno. Tuladhane lagu tembung macapat. Lah, sing ditemangno yaiku tembang macapat gambuh. Ira-irane yaiku Sekar Gambuh. Lirik lagune kaya iki nggih. Ustazah contohno carane macane. Ana 5 gatra. Sekar Gambuh ping catur. Saya ulangi maneh. Sekar Gambuh ping catur. Gatra keloro kang cinatur polah kang kalantur. Kang cinatur polah kang kalantur. Gatra ketelu tanpa tutur katula-tula katali. Tanpa tutur katula-tula katali. Gatra papat kadaluwarsa katutu. Kadaluwarsa katutu. Kapatu pan dadi awon. Kapatu pan dadi awon. Iki duwe arti nggih. Sekar Gambuh pola yang keempat. Kang cinatur pola kang kalantur. Artinya apa? Yang menjadikan perbincangan adalah perilaku yang tidak teratur. Tanpa tutur katula-tula katali, tidak mau mendengarkan nasihat. Kadaluwarsa katutu, semakin lama semakin tak terkendali. Maksudnya itu. Kapatupan dadi awon. Hal ini akan berakibat buruk. Nah, jadi yen ora iso dengarno nasihat, iku suwi-suwi bakalan ora iso dinasehati. Nah, monggo disimak lagune, iki contoh lagune Ustazah Serno, engko iso digawe contoh gawe nyanyi. Nggih, ana loro contohe nyanyi Sekar Gambuh. Monggo disimak. Sekar Gambuh ping catur.
tutut katulo katali kadaluar soka tutut kapatopan jadi awon sekar kemboh ping catur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo katali kadaluar soka tutuh kapatopan dadi awon. Tugasnya yaiku ngelakukno tembang gambo. Ojo lali di voice note utawa di video yen sampun rampung dikirim ing link nggih. Matur nuwun.